saking Pandin Jepara Putra Kaki wonten ing Kabupaten Panarukan. Panjulung, pancenen netandha pitakon sakjroning atiku. Apa wigatine nganti kang sira mdadak aku sakon Jepara diuja ing Panarukan. Wiwit nalika Smara kula barela wonten ing Kasultanan Bak Bindara ing Pangajap kula kepengin dadi ratu. Tan mangka dadi ratu kudu duwe partisara. Mila wekdal sakmenika partisara wonten ing asta pejan. Kula suwun partisara kagem piandel kula. Panjulung, yen tok sliramu njaluk partisara saka tangan kula bakal tak tulungke. Merga apa partisara besok sing duweni putraku pangeran. Menawi boten penjan paring adat kula. Kula badhe tegelan mentala kudu paring peksa. Tak jaluk, tak jaluk. Sing radat ratu menanjung ske Pandin Jepara. Tak jaluk baline ora ratus menanjung. Jaluk. Jaluk. Aja nekat, Dek. Kowe maju sajaga podol kuwi ora disraju. Kula karaket. Kena baline ora disraju. Nang ora sotangan. Sotangan kan Sultan Tregor Prepati. Kang sebut medak ning Kabupaten Panarukan. Tak ini apa sing gak kepenjangan. Nanging cilik ngono bisa 500 menanjung. Aja takon bisa. Yo. Ratu sing menanjung ing magripun kula badhe paringaken. Ngono. Nggih. Yen ngono dina iki sandhe bakal tak kanthi undur ing kasultanan. Matur nuwun. Atos keng Mbak Bindara tumuju wonten ing Kabupaten Panarukan. Ya. Rumah penjen itu sawang kadisungkah sanget. Mila leren saundara kula badhe nyugata dhateng penjen dalem. Nyugata apa kok dadak repot nganggo. Ya, Jeng.
karo Kanjeng Sunan Aja wedi, aku kok nganti kalah pinter karo Kali Joko Rana tinane. Saiki Probasemi sing tok tulungi timbalana. Probasemi. Sing arep mateni kowe sapa? Kamari. Aku jelek mateni karebet. Rebut pati soro. Assalamualaikum. Sebabe sampeyan lha napa mboten dawuh dalem Kanjeng Sultan Babah Patah. Para wedrah kena gumanti minangka sultan.
Kerangsang ya duwe. Duwe lho. Endi, Dus? Iki lek Waca, Dus. Sepaten. Waca kawula ben padha krungu. Isin sampean. Iki lho, dina. Lho, Nur sewu. Wes Wis niku lho niki. iki ana Gusunan Kali Jogo kewirangan ya saiki. Waca sik ora. Sapi sunjang. Buntut panjang werni abang sampun kabayar. Iku layang sapi. Kok malah blangko piye lek? Dus, Blangko sapi. kenane kowe gampang tak apusi. Kang Diastawa Ratu Semenanjung kok tak ijoli iki lho sing sejatine asli. Halah diwaca ben padha ngertine genadel kok. Atas nama Bapak Patah Jipun ingkang panetep panata agama Sultan kang sepisan ana ing Demak. Eret sapa kang kecondhokan kawenang dadi sultan. Eret Sultan Patah. Iki asli Partisara saka Demak. Tak wenehke karebet. Yo le dadi sultan. Lah iku sing mbok kongkon nyolong mau lho sapa? Prabu Semi. Lah engko kok mbok apa ngratoni sapi kowe? Iya. Ngoh. Sampeyan kalah pinter. Lho sing kalah pinter iki ya kowe. Lho goblok. Ngene kudu nerah ditrinti dhisik iku blangko sapi toh Partisara. Saking gugup kula tampani wis Iki wis kebacot. Iki gelem ora gelem karebet dadi sultane Demak. mang diteni. Lamun to karebet dadi sultan ing Demak Bintoro. Rio Pelangsang Balelo. Petentang apa ninggal wong dhewean petentang. Orang-orang yo ngene iki lho aku dhewean. Nek petentang lah. Nuwun sewu para sutresna kakung Sumawana Putri, wabil khusus datang Bapak Sopul Kajat. Makaten kala wau cariyos pamundutan karebet Joko Tingkir dadi ratu. Mira santrene sampun wonten paripurnan mung cariyos kula minangka wakil Prikanta Sagotra Agung Budaya nderekaken sugeng kundur lan sugeng pepanggihan ing mangke dalu. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi